Petro. Piye? Mau nalika sore mawa kok timbali karo Pak Sumarno. Heeh. Panjenengane iki ya sempat mengamati sapa to? Ratu Podang Kuning ki sapa? Ah. Nggih, leres Pak Marno nggih. Nah niku. Sinten Pak Marno? Katakan, Pak. Umi. Londok kanugrahan kuwi lho dituding karo Pak Sumarno. Oh, ya. Pokoke Ratu Podang Kuning kudu ditampilke. Nadyan ta Umi iki wis kerep banget nembangke Podang Kuning nek gandeng iki katresnan. Ya. Mulai tetep diaturake. Selalu dinanti kok. Podang Kuningnya Umi. Ayo turun gunung, turun gunung. Ayo Umi. Wah, mau awan aku turu deluk. Ngempekne kowe, Pripun, Pak? Hah? Wah, barang tangi aku geweton aku. Lah kenapa? Kenapa? Jebul kok ngimpi rumangsaku awakmu nyinden ning istana presiden. Waduh, saestu niku. Oh, tenan kowe. Ayo. Terus? Hah? Terus? Presiden warung lho, presiden. Lesehan Blitar kono ana jenenge presiden ta. Ayo matur sik karo Pak Marno, Pak Sumarno. Ayo. Nggih, matur napa, Pak? Ya wis ngaturke panuwun jenengan wis Nggih, dipercaya. matur nuwun. Dumateng Pak Sumarno, panjenengan sampun kersa mengamati kula. Nggih. Ki ngapa to dadak ngene-ngene dicekel-cekel ngono iki gatel apa piye ngono? Sing cantik coba le ngadeg sing cantik. Matur nuwun, panjenengan sampun kersa mengamati kula, Pak. Nek ngono kuwi kawang kebelet pipis. Mugi-mugi panjenengan napa niku? Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan panjang yuswa, murah rezeki. Terus pokoknya nggih panjang yuswa lah. Ngoten mawon, Pak. Nah, aku belet nguyuh kaya ngebuti laler. Jarno elek omong jajal tekan ndi jarke. Enteni wae. Nembang mawon niki. Sing mirsani sik, sing mirsani. Oh, heeh. Nggih ngaturaken panuwun. Ya monggo arep piye. Dumateng Bapak Ibu pamriksa sedaya kemawon. Pam PDAM. Kula ngaturaken. Wis apa mu jenenge lendangmu rasa ka obat abib ning ngono kuwi. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Nggih. Panjenengan sedaya sampun kersa. Oh, njaluk gambyong. Sik dilu ae. Yo Mas, Mas. Sasmita kok. Lho, ayo pengen gambyong bae dhek. Turuti no ora. Ayo. Ora. Wah. Dari kayak bar banjiran.
Wis piye? Wis ta. Api lho, Pak Marno aku ngelirik rono panjenengan manggut-manggut lho. Kula saged namung sak monten. Oh, lah ngene ra. Pun Carane nyuwoki lho apik. Hah? Ayo. pun Karo melet-melet, Pak. Bareng selisih ki kaya Anu, sing ngeten, Pak, sing ngeten. sing piye? Niki dereng kok. Oh, jebul kae. Nggih, baleni nek no. Kuwi tak keprok lho kowe ora stop dhewe baleni dhewe. Yo. Mripate. Joget gitu wis ora kudu tanggung jawab. Rono ora. Lah kowe ngenang-ngene ning ketukan ngece Umi kowe yo. Umi ki anakku kok ning kok nggen sitran kok ngenang-ngene Tanggung jawab ora ngece ngono. Serah. Ayo, Lek. Lah iya. Ada rumasane joget iki gampang mau piye deglak-deglak sirahe ning kono. Ayo, Lek. Serah. Tak golekne saweran. Nek kok ora gelem joget, sesuk rasa melu. Sesuk mergo prehi pancen. Ayo. Boyo lali kok. Ayo. Meta budaya bilang. Meta budaya. Lah kowe salahe kok Umi joget kowe kok sirahmu deglak. Lho Umi iki ya berkarya, awakmu malah melet-melet nyapa? Ayo. Kula le marai niku solar niku, Pak. Sapa? Solar. Solar sapa? Larso. Wah, diwale. Ya mosul. Ayo saya gede joget. Ayo. Lagi. Rasakan. Belum tak ketok, tok gentok, tak keda. Tanjak. Tak golekane sapa sing joget tak kon joget ya. Wah, Udin melet, Udin. Ora. Kene angel ta rumangsamu Umi nembang kowe melat-melet. Bareng kon joget tenan ya kaya layangan pedhot ta. Ayo. Senenono Sulama senenono. Piye, Lek? Mbok kira joget gampang opo piye? Kirang, Pak, ngendikane, Pak. Kirang. Apa monden joget kaya denden sawah kurang. Ayo. Ayo saiki sampean malik slendro. Lah ngono lho sing tetek dadi aku iso menganalisis. Wah, bak iki duwe bahan materi iki. Kok kare ngumpulne ngono kuwi, ngono. Nggih. Ayo. Cilikane gendeng bareng tuwek kenthuk kowe. Ayo. Bawa niki. Hah? Bawa.
bawa ana nek ra bawa masalah rebong boto apa piye ora. Natian wujud temong peksi. Wes sing rebab melet wes. Oh, jak duet. Agawita lining branta. Karo Pak Marno diparingi panggung jembar ya karo mlaku rono dikuasai panggunge ngono. Iya ta. Terus bablas ning dalan gedhe tabrak truk lho ora. Alus manis nang make Sakono raga tedak tunune suminten amula ya wis. Nono. Waswinggan kunglah lana golek isi podang jenar. Glonder melet glonder. Ngopo Pak mboten napa-napa. Salahe kowe. Iba bunga hengatiku nyanding bisa Awas. dadi tambah. Ya, waduh lirak-lirik ora ya. Yo, podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga tasyakuran dari Bapak Sumarno sekeluarga mampu membawa masyarakat Kauman ke zaman keemasan. Tarik sis, yuk. Esuk awan ning omah luyuran anggoleki sing tak sayang ubeng mideranggonku goleki ora krasa
Ayo goyangane saiki wani ngene-ngene bareng. Ya. Nggih niki wonten pawundutan malih, Mas Gareng karo Bagong iki. Apa, Truk? Saking Satrio Pekanbaru menawi kepareng nyuwun sambung wanci dalu matur suwun saderengipun nggih. Niki sekalian saya haturkan untuk teman saya yang sampai sekarang masih nonton Misaki ya dari Jepang ikut memantau kita. Oh iya, Mbak Misaki. Mbak Misaki. Terima kasih. Juga sosok seorang dalang wanita asli dari Jepang. Ya. Nah, niki nganu band rada beda. Sambung wanci dalu itu udah sangat familiar ning Madangkara, jadi sapa wae sinden sing ditunjuk kudune iso langsung clep ngono ya. Betul. Langsung buka celuk wae to. Kita mulai dari Winong. Winong. Ayo. Engko perkara pamundhute Pak Oka. Nggih. Kalau ngersake apa jenenge? Ninggal katesan bukan? Tadi apa Pak Oka Wibowo ya? Ampun, neng selain itu juga ngersake Gambyong. Oh iya. Neng nanti tanggal 27 ya, Nong ya. Nah, siap. 27. Wah, sik payu yo, sik payu. Padake cacah. Payu neng desaku dhewe lho, sambatan. Lho piye? Siap, mangkat. Iya to. Sambatan. Ayo, Mbak Winong ceria Iya, namanya. iki engko di gilir-gilir semua siap ya? Iya. Siap cekel mic. Nggih. Yo. Sing gedhe pa ngapuramu Kang Mas pepujanku jejantong atiku sambungku mung wanci dalu ngrupit dosaremu kelawan garwa Siap. Mbak Lia Kenes, monggo.
Birgita, renek Dik. Ibu Sukesi Rahayu. Elisa. Ayo, yo no. Kena ya to. Kena no, kudu kena. Ayo. Mendah boyo ento sita urip lan ngandika mesti bakal mulya. Dangdute berdiri Mbak Winong karo Mbak Tuti ya, Mbak. Jor lair putri Sulistya kang bisa nyuara dika kang wis nata. Oh. Oh iya. Ada. Sing gedhe pangapuramu kang mas bepujarmu jejantung hatiku sambung mong wajib halu ngrobet dasarmu kelawan Kang Mas Kang Rat Asik. Asik. Remo ing Ho. atiku yen banjur ngelingi bocah telu iki yen Ho. tenan sing dadi cah telu nakati Mendah boyo Matur nuwun Mbak Tuti, juga Mbak Pinong, ya sampai menangkani juga sinden-sinden Madangkara terbukti bahwa semuanya suaranya luar biasa bagus-bagus. Ya aja dilentok. Golek job neh bareng ya. Iya. Aku itu nyaman sekali kalau sama kamu. Masa sih? Bener. Ya moga-moga Saya sekolah itu ini. tanggapan kalau sendiri bersama Madangkara walaupun tanggapan itu mahal. Namun walaupun sedikit sama kamu itu rasanya itu enak sekali. Masa toh? Sesok meneh ya, Pak.
Sesuk tenan, rai aku sesuk iki. Maksude muga-muga ana sing nanggap meneh. Amin, amin. Nggih. Iya. Wah. Nggih, sepertinya nggih cekap semanten Kang Gareng, Bagong. Nggih. Kene gegojekan kalih kanca-kanca. Siap. Wis cukup, le menghibur iki isih arep sebo.